peculne terus yang dangdut ora apa-apa, Dik. Ayo mriki monggo. Yang keluarga dari Sragen boleh bergabung monggo. Loh. Bisa monggo. Monggo Om. Ayo bantu dong. Alhamdulillah. Ini yang di belakang panggung gimana? Tunjukkan bos muda. Bos muda, panggilan ditujukan kepada bos muda. Jangan lupa ya. Request lagu kita juga bisa lagu ambiar ya Mas. Yes. Siap. Dangdut juga oke. Apa aja insya Allah. Masuk. Dangdut boleh? Dangdut. Asap Bapak Parjo. Ayo yo, Semar Mulya loh iki. Pak Haji Cik, monggo Pak Haji Cik. Becak Solo. Jos.
Sabda pandita ratu sliramu kadya sisihanku mugi Gusti ngrilani aku bakal kinawa mati Ayo Pak De. Ajuk meneng aja pijenis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang ayune tak Bablasne tes-tes sing tresno mengke Bos Paryo wonten suratan. Tes sing tresno yo. Habis ini nanti suratan. Habis ini juga ada Materson Pak E. Bos muda terima kasih. Bos Ramal nanti persiapan. Iya. Yo. Yang sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janara kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing ra nandang uyung rekat tago buka sinte Godhong kates dadi jampi tresno senajan sapintu tresnamu bakale
Habis ini nanti ada lagu suratan dari Bos Paryo. Nah. Ya. Jadi joki Indonesia. Semar mulya lo iki. Ayo ditarik monggo. Monggo, Mas. Yang sinawang ana netra. Sapa wonge sing ra nandang tresno. Janur kuning lengkong-lengkong. Sapa wong sing ora kakak uyung. Ayo yo. Rasa tresno Najan sewintu tresnamu bakal tak tunggu. Hae ayo. Ya. Ayo Pak I. Yuk.
lanjut nopo pripun? Gantos napa mboten niki digantos mboten? Digantos. Oh, boleh. Boleh. Ya. Oh iya. Habis ini nanti Pak Haji Parjo masih ada suratan, Dok. Oh, iya, dan siap. juga di Pak Haji Parjo. Yo. Tresno iki ora mandang saya Bos muda mau nyanyi? Monggo Pak Sumar mulai lagi.
Bos pagi, bos kabar, monggo diregengne Mas. Lewat tembang kangen iki
mulya. Semarang. Tarik Pak E. Asik. Mongko aku seneng anggur amangan turu omong kosong. Mas Darno, monggo Mas Darno. Yen ngono aku sing bocor apa sing kudu tak Monggo Mas Sadirin. Ya, habis ini nanti yang dari Jakarta bose sate Pak Sinten Pak Sadirin nggih. Ya, habis ini nanti giliran yang dari Jakarta. Ayo angkatin, Nduk. Bose tongseng. Catatan